Inangkung Sohibul Hajat Bapak Handoko leres nggih. Dalam keluarga ageng ingkang kawula mulyakaken. Sedaya pilenggah tamu undangan ingkang dahat dihormatan. Puji syukur dateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten hidayah beserta taufik. Sehingga berkah hidayahipun Allah, alhamdulillah malam hari ini kita waget marak suan wonten ing dalem punika saperlu nderekaken Birrul Walidain memperingati 7 hari wafatipun almarhumah Nyai Sumirah. Mugi-mugi sedaya tansah dipun paringi tetap iman Islam, panjang umur barokah, rezeki kathah maslahah, anak soleh-solehah, keluarga besar dipun paringi keikhlasan, keberkahan dunia lan akhirat. Allahumma amin. Salawat beserta salam mari kita sanjungkan ke baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi lumantar punika kita panjenengan sedaya saestu dipun golongaken ewoning tiyang ingkang pikantuk syafaat fitini waktunya wal akhirah. Allahumma amin. Ibu bapak, para kasepuan, sesepuh ingkang dahat kinurmatan. Sedo niku cara Jawa. Dene Al-Qur'an niku nembungaken jenengane wafat. Nek cara bahasa mriki mati. Sedo utawa wafat niki kabeh wong ana ing alam donya badhe nglampahi. Hari ini kita rawuh sowan wonten ing panjenenganipun Bapak Handoko saperlu nderekaken Birrul Walidain memperingati 7 hari sedanipun almarhumah Nyai Sumirah. Mbok kapan jenengan sedaya yo arep dipitung di pitung. Semudah kongunu-kongunu kuwi nanti apa. Nek cara Kanjeng Rasul umur iki swidak 3 tahun. Mula sing wis swidak 2 karek setahun. Nanti aku meneh. Sing kang wis sing umur swidak 2 punjur 11 sasi yo karek sasi. Sukar paling bon. Bareng yo, Pak. Nek sing diutang yo dek sarutan kae tapi nek kepengin rabi meneh yo dek lamar-lamar. Mula anane kita panjenengan sedaya punika ngawontenaken mitung dino niki sebab ana dawuh Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idza mata ibnu Adam ing qata'a amaluhu ila bi thalathin. Sodakotin jariyatin awngil min yuntafakbih waladin solehin yakulah. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Jadi kapan piro wong gewe sedo kabeh entek kabeh amali ila bitalatin kejobo telung perkara. Siji sing ijeh yokwe mau rupane sodakotin jariyatin. Rupane sedekah jariah berjuang ngetokke duit kanggo masjid, musola, pondok pesantren, dalan, jembatan iki kabeh walaupun panjenenganipun almarhumah kowe wis sedo tapi ganjarane terus. Milih terus. Tekan kapan tekan enteke donya amal jariah kuwi tetep ijeh milih najan sing sedekah ampun sedo. Si, iki setunggal. Mula sedekah iki werna-werna. Termasuk dinten punika Pak Andoko ngaturi panjenengan sedaya. Ngurmat panjenengan sedaya niki nek tak itung bangsa meh 350 wong iki. 100, 200, 300, 50. Jero nika Pak. Selawi. Harus sing mbok menek apa kae blangkon kae. Sing paling entek-entek iki kan. Dinten punika panjenenganipun Pak Andoko gak mbekteni dhateng tiyang ingkang sampun sedo. Niki berarti termasuk golongane sedekah. Sedekah ki werna-werna.
termasuk kita panjenengan sedaya diaturi apa saja, termasuk wonten mriki panjenengan diaturi unjukan kali daharan. Nggih napa mboten? Napa ngaturi ngaten iki Pak Andoko niki napa ganjarane tekan? Tekan. Walaupun rapat yo niat, sing penting aku harus sedekah kanggo ibuku, kanggo mbahku, kanggo sapa sing sedo, nek ditunjukke alamate jelas, adresnya kuwi jelas, niki wau walaupun niku namung daharan sithik, nek robakan namung upo sak lepek, niki kabeh ganjaran niki dugi ingkang dipun sedekah. Napa malih dinten punika nyuwun sewu kira iso dakora termasuk pengpengan nggih napa mboten iki dine snack ora rampung snack tambah snok nggih napa mboten iki kok malah kare wadahe tok wong kene iki nek dar sendok dok yo alhamdulillah mula wong sedekah sing jenis kaya ngene iki Pak kok iki sing dianjurke dening Kanjeng Rasul. Kapan piro ana wong sedo, langkah pertama untuk meringankan beban mbok menawa almarhumah Ibu Sumirah kin duwe dosa di cover, di backup dengan yang namanya sodako. Iki langkah pertama. Mula nyuwun sewu teng mriku dipun ngendikaken tasodako ngan angfusikum wangan mautikum walau bisurbati ma'in. Nek cara Jawa sodako sapa sira umatku ngan angfusikum niate siji ganjarane kanggo Pak Handoko nggih. Wangan mautikum lan ganjarane sing nomor loro kanggo almarhumah ingkang sampun sedo. Pak Andoko niku oleh ganjaran sing dijalukke ngapura sing sedo iki mau tambah derajate munggah sampeyan kabeh tambah seneng tur manduk-manduk. Nggih napa mboten? Upama sampean rawuhine ra ndek apa nesu apa ngamuk. Mesti ngamuk. Wah jan ora manduk tenan. Dinei apa kuwi? Wong piyo kiai iki lumayan sapa pages kok. Ning ora ndei apa-apa jan wegah tenan. Ning nek kene iki lumayan. Gentes teko dinei telung tom. Sekawan apa? Telu. Apa wis sekawan. Nek nek sampe yang gawe do dadi. Berarti kiai iki dianggap kluwung. Ini Pak, bentuk sedekah ini ki iso walau bisurbati main walaupun hanya seteguk air. Ini orang ini seteguk air telung tong. Air putih iso dadak ke ngapura sebab diliati sedekah sing nongkono ki mau kanggo keperluan jaluk ke ngapura tiang ingkang sampun sedekah. Apa malih wau mun kula matur tidak hanya air putih termasuk penikono sunet kali senok mikul kali larang nggih napa mboten kok malah tinjur niku ana iwak weh luar biasa. Pak Andoko oleh ganjaran sing almarhumah iki mau jan di ngapura dosane terus sampean kabeh ngrasa enak lan kepenak nggih napa mboten sip napa sip wis walau bisurbati mah. Fa ilam takbiru ala darik fa bi qiraati minal qur'an nek sampean kabeh sedekah nganggo air putih termasuk nganggo daharan kok ora iso fa bi qiraati minal Qur'an iki mau carane ngundang wong kon maos Al-Qur'an iki 30 juz nang kene iki mau mesti wonten sing wis tahlilan nggih napa mboten Pak Kaum no Pak Kiai ini Pak Kaum nek ndelok ambune iki digogoki Pak Kaum kudune mesti lintingan menyang. Dadi jenengan kabeh niku nyuwun ngapura ya. Dijadi atur rawuh mriki maos Al-Qur'an jenengan sing maos rek ganjaran, Pak Andoko sing undang rek ganjaran, ing mriku langkah kedua almarhumah tambah nukono disenengi dening Gusti Allah. Nongkono iki mau nang kuburan ketoke hanya semeter kalian 2 meter ngendikane Kanjeng Rasul raudhatan min riyadil jinan bagikan pertamanan-pertamanan suwarga. Kira-kira percaya no mboten Pak? Percaya no mboten nek swarna kok kuburan iki dadi taman swarga iki percaya apa ora? Ora percaya sesuk ditileki ron. Saudara hadirin yang saya muliakan, niki Pak langkah yang kedua maca Al-Qur'an. Maca Al-Qur'an 30 juz ora pati katam ngendikane Kanjeng Rasul, hadis saka riwayat Imam Muslim cukup maca kul huping telu ganjarane
setara kalian telung puluh jus. Apa malah Pak Kaum ini paling ora ping 7. Nggih mboten. Nek ndelok nginang ini ketok e punjul ping 7. Nggih mboten. Dari ping 7. Ah, siji iki padha karo 10 jus, loro iki 20 jus, telu wis padha 30 jus. Alhamdulillah. Iki Pak tadi dahar yo wis, nggo sedekah dahar yo wis, nomor loro nganggo Quran yo yo wis. Apa meneh nyuwun sewu sing paling abot meneh yo kuwi mau nganggo lafal kalimat thayyibah digandeng kurhu ayat kursi alif lam mim digandeng dirangke dadi siji jenengane tahlilan. Kata-kata la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Niki sak jagat rat ditimbang karo kalimat thayyibah siji abot kalimat thayyibah setunggal. Setunggalipun dinten panjenenganipun Syekhuna Khalil Bangkalan mriku, njenengan cok ziarah Bangkalan. Bangkalan niku asmane Syekhuna Khalil, guru kula wonten Reboyo mriku Mbah Dul Karim, termasuk Mbah Hasyim As'ari, Mbah Wahab Hasbullah, Mbah Bisri Samsuri, niku sedaya berguru wonten Syekhuna Khalil. Suatu hari panjenenganipun Syekhuna Khalil punika dipun aturi rawuh wonten tiyang ingkang sedo toka pesan ngeten punika. Panjenenganipun Syekhuna Khalil namung maos napa? Nongkonoku sebelah ke sapi, mana sapi jaman ikur kani 30 juta nih terus sadiki. Iku kok bingung aus kata-kata sekian kalimat thayyibah. Mugo nika khadratu seh, Syekhuna Khalil sampun rawuh. Mugo kula aturi ngandu guys, tukar mimpin terus kardu patikah, lebar patikah tukar moco. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tok terus dungani, wis kenduren, bubar. Protes, sendi omah protes. Yang memiliki Pak Handoko protes. Kamu apa kiai dunda kok bingung pintar ya bingung apa moco kalimat thayyibah ini janjar ini kelas pura nanti ngoten iku. Terus panjenengane pun Syekhuna Khalil pados netrobian itu garet. Garet ini ditulisi lafal la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Terus wong sing musibah kena musibah itu kon jiko sapi sing paling gede kon nimbang kalau garet konimbang karo garet sing ono lafari kalimat to iba ditimbang tek ternyata ijeh abek lafal la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Iki Pak dayane kalimat to iba iki kaya ngono kuwi. Apa mau Pak Kiai, Pak Kaum nek maca kalimat to iba ra nganti kecepit nggih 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 ile ini. Itu diri Pak Kaum ini. Sekundur. Iya. Soalnya berkat hari ya Pak. Mula jenengan sedaya sing jenengan tahlilan iku di setiap event iki kudu diwaca termasuk ngintun tiang ingkang sampun sedo. Biasanya tahlilan ngeten iki berkatan kuwi mesti ana utawa sing jane genduren. Nggih mboten. Genduran ke calon jati, nek Al-Quran ke jenali sodakoh. Nek mereka biar orang nong Mekah itu kan saiki orang nggak beras. Podo, nek mereka seneng ini ku iwak pedus, bongsoni karo jenali roti. Kurmo, yang mereka jenali genduran. Genduran yang terlalu mereka jenali so, yang orang mereka sodakoh dan dia genduran. Mula sih jenali genduran itu, pancen nong Quran rawono, tur rawoleh nong Quran. Nggih napa mboten Pak. Nek cara pamane kok genduren kok oleh nang Quran iso seneni wong desa jati. Yo ora. Dianmu ya guys kok padha genduren nang Quran. Kuwi ora ora. Gek kaji yo ora oleh nang Quran. Kajike yo nang Mekah Madinah. Enggak mung pake pengalaman ora. Termasuk salat ora kena nang ora oleh nang Quran. Salat lima waktu nang Quran ora lain murah kong lebih sama kok jemlat-jemlit nang duri Quran yang tuh kong edan sampe mula sampe kapan yang bingung ada wong ngomong wah si jenungan ini wong apa wih apa tahlilan nang Quran ora oleh pancen ra oleh nang tahlilan itu ya nang latar nang melantai nang masjid nang teras gini nang Quran gebugi ya edian kok apa ini gendulan saya ora oleh nih Pak. Nenek orang muni omong muni muni sirik aku ini muni terokok nah aku kudu dibantah wis tau ngerti terokok apa ju wis isik terokok kaya iso tau
hati-hati aja cocok muni troka-troko, cocok muni kirake, kiri aja muni kopar kafir. Dadi wong iki dadi duwe potensi dadi wong duwe, duwe potensi dadi wong iman, duwe potensi dadi wong apik. Aja cocok muni kopar kafir. Wah payah tenan Pak, kafiran tenan. Nah, njur lombok amblek. Nah, kafiran tenan sampeyan iki, Mas. Ora kena sebab ngomong kuwi iso dadi dumo. Leres napa leres? Jadi kita ojo ora kena. Wah termasuk ziarah kubur iki mau nang Quran yo ora oleh. Yo ora oleh nang ziarah kubur ngomong iki gek kaji salat nang Quran ora oleh kok apa meneh ziarahku ziarah kubur. Leres napa leres? Nah, yo sampean kabeh bismillah. Pedoman utama nggih punika ingkang wau kula aturaken tetep ana tuntunane ini hanya penjabaran-penjabaran secara napa niku wau secara umum. Mula kita terusake sing jenenge tahlilan dipun terasaken. Sedekah dipun terasaken. Nek nun kula niki wau esuk bajuman iki terus tahlilan dengan wong sedo. Wong rada duwe. Iki tekan mitung tekan 3 dina wis ndak kira kan ngono to. Yo beliau punya supermarket. Niki nembe entek 90 juta. Terus nyembelih sapi niku rego 40 juta. Iku gunung tekan 40 kuwi, Pak. Lah. Niki Pak, iki jenise wong puasa nabrak tak critakake. Sebab saking bedine karo wong tuwa. Iku ngono kuwi. Ora kaya wong kene. Allahumma sholli ala Muhammad. Dengan tiara tak cipi payah. Kau siji gitu. Wis Pak, cara sedekah iki kaya ngono kuwi. Dadi sampeyan aja dadi ana wong sing maido, awon pancen wong iki gaweane mai, maido. Ana wong sing ra seneng pancen wong iki anane seneng karo ora. Leres napa leres? Aja kok ngono Pak, sampeyan salat nang masjid ya Pak. Gawe maghrib jam 06.30 wis teko. Gitu. Wadang sak piturute teko karo ditudut. Wah. Kok jumadi gasik temen. Nang mecet kok gasik kok arep wis meh arep mati kok. Aneh banget Pak. Nang mecet gasik ganggep arep mati. Oke gan meneh to kuwi. Ajar kuwi. Ora mau jadi kok maido to kok nengke wae wong modho nengke wae pancen wong ge anani modho karo mai, maido modho maido ora percaya. Kuwi nek apik ben dianggep apik. Allah ben dunek-unek kuwi menungso menungso ke menus menus kake yang dosa nek ora matuk ben dicacat karo wong jati ya ora ora kok karo kiai rada telat kuwi ya itu ora karo sing pedis abang ya wis tak kira-kira omah jam kira nek kula kok teko gasit malah ya sak aneh ya biasanya teng mriki niki kok jeng kok ana sekoras wah iki repot ya to repot liang rumoke wong tung tantung di madang kan dadi kiai teko gasit ya repot nek ana gasit ora sing ngelokake kiai kok gasit ora ndek gawe apa ayah ora ya Pak ya njaluk. Nek ana kiai kok telat dumeh laris edan. Pancen wong lanang nek lambe wedok. Dadi nek karo ngaji kok jam 09.30 lekas iki yo gek pas nggih to mboten. Iki 09.30 lonte guru metu Pak. Saudara hadirin yang saya muliakan. Nek karo ngaji kok gasi niku jenenge ora wong pengajian nggih to mboten. Dadi pasing ngeten iki terus delongkas lho bubar pas. Gak sih ora matung yo jar rokok-rokok barang kok. Ya dahar terus rokok. Matung ten iku. Ngono nek dahar kok tuku kuwi tegasi wah kuwi niku dari rusuk-rusuk ke sampeyan ganggu kenikmatan wong jati dosa. Iso wong ngaji iki disenengi karo malaikat sebab ganggu kenikmatan wong rokok ya toh. Al-udud ba'da dahar nikmat. Maksudnya udut Pak Do, woi dahar pancen nikmat tenan. Gini ngoten. Kulo nek wong urip kok ora udut jan kaya wong ra pati yo u. Kaya wong apa ya? Kaya wong tipis. Di bakir aku Pak. Ya wong gunung-gunung kan do nandur bakur ajeng saiki udane deres alhamdulillah. Nah, perhitungannya tetap ramadhan kok Pak ya. Jajan ini mongso siji wis meh akhir kok jajar sira member-member. Iku duwe baku wis rada ora kena ditelesi. Nggih nggih. Nek pancen perhitungane wong e cok kebenerane dhewe.
Nah, kalau perhitungannya Gusti Allah beda. Kita miliki kudunya wis nganu, Pak. Kudunya pun panas, gitu. Tapi alhamdulillah Gusti Allah ngenai rezeki ben sampean iki tuke banyu tetap lancar. Nggih, nek mboten kula kuwi udan terus alhamdulillah. Kala-kala wong jati adus. Oh ya, kalau selawi ada di rumah ya. Ya, tapi mau gede-gede ini di rumah ya. Yes, iya pak. Jenis kok yang menunggu ya. Kalau jenis sedaya, sangat baik. Ini jenis ada orang alo-alo, orang patung matuk, ya luwe orang alo-alo. Sinti sampai ngelakoni, ada pedumane, orang langgar karo Gusti Allah, orang langgar karo garis undang-undang negara kesatuan Republik Indonesia, kalian Pancasila. Gih, no, betul. Sing repot ini dadi wong Islam nek cok islim kene sing megah ya ora. Gaya rene-rene iki gek ngerti Mekah sepisan iki rene harus coba am iki. Jan to. Ini sing mari repot. Wong gawani wong jati ki deres lho ya ora. Kok coba nyantel ketok nganune. Jadi wong iki kaya wong Jawa ngeten iki nak Islam Nusantara. Betul apa betul? Ya. Islam Nusantara iki Islam nganggo blangkon. Nah, Islam nganggo nopo? Peci, Islam nganggo batik. Kuwi nek kaya Kanjeng Rasul nganggo jubah. Ngono nek wong iki nganggo jubah, yo selamat to. Ayo kono urip nang padang pasir karo unta. Ono bro. Nek Islam Nusantara iki yo ketoprak joget barang, kuwi hiburan-hiburan. Ngono kuwi jenenge Islam Nusantara. Tara, Islam Nusantara ini rano bangsa haram-haram rano, no, ya. Mono, gue Islam Nusantara Islam yang membumi, ya Islam yang membumi. Untuk jadi budaya tetap tinggu, neng Islam tetap jalan, syariat Islam tetap jalan. Iku jadi Islam Nusantara. Islam jalan kok budaya rada tinggu, iku kebringer dasi. Ini hal betul. Ini jadi untuk keswat, ini orang. Nasi Petro Bagong, iku budaya aku tujuh-uni. Ayo, kudu diuri-uri sebab iki peninggalane wong-wong biyen lan orang ganggu karo syariate agamane Gusti Allah. Ngono sampeyan wayang kerusake joget kerusake. Sing ora oleh nek joget kok saka jam 6 tekan jam 6 iki ora. Ora ya, kake salat iki ora oleh opo meneh joget maca Quran ya ora oleh, Pak. Lho kok telung dino medhur maca Quran jam 6 tekan jam 5 dan apa? Jadi uangnya tak gampang. Ini uang gampang ini uang jantil, jantil kayak hiburan. Kalau korong rendahnya kayak awak, gitu betul. Hiburan gue oleh saya orang ini kembendino. Kayak itu dino ini kembendino. Kayak sama yang gue kah kok hiburan. Kayak sama dua-dua kalau uangnya cari mati, ngono. Ini orang mau mati di terus dino. Inilah saudara sekalian yang kagak uang melakukan kudu ono sing jenengane so. Nah, orang usah takoh uangnya jangan orang patut, gitu betul. Kering-kering, gitu. Bis, mulo sedikit masalah sodako tak ulas sedikit. Fa amman al tawat tako wan sodako bilkusna fa zano yasiru kulil yusro. Niki al Quran. Sopo wong sing sodako ming nungku nungui krono Allah ngarep arep piwarese seko Gusti Allah dasari takwa fa zano yasiru kulil yusro. Wong sing ali sodako koyo Pak Andoko iki digampang ke keuripan nong dunyo ugi swarga nong akhirat. Allahumma amin. Sip nawa sip, cocok nawa cocok, jos kados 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 loh hei kongen sotako mulo nek wong ra tau sotako jan ra patut. Wong sing sotako ki jane wong bloboh kira mboten dawuh Gusti Allah disenengi Gusti Allah disenengi padha-padha nek mati menungso to demit termasuk rondo corona ra seneng. Rondo corona ra kenal mencok nang ali sotako. Mula wong ke ahli sedekah insya Allah diparingi selamat. Mula kula dongani biasane selaman selumur selamat waras miris waras. Bareni selaman selumur selamat waras miris waras. Wong kok selamat tok ning ra warek ya cendati. Ya dinamur ya Pak. Wong tegak kaya ngopo nek ra gadhe dhuwit cilila. Ayo rambutnya gampang putih kok darani ngono. Neng yo sebali uang ke warak toh duit duit, neng kok ras amat soyo cerila ceri. Jadi dua-duanya, neng corong dungo butuh selaman, selumbun, selamat, waras, wiris,
warga kok sampean yo kok ditekin. Kan Pak Andoko nek arek ngundang wong Jati pancen ndermenakake. Mula sampean nek ana wong gendure iki kudu didhar, Pak. Ojo cocok ngece. Uga ana wis ana wis ndang ngurmati. Nggih nopo to nek sak iki ngono. Iki sampean kudu didhar. Neng yo kuwi ojo ngasih ditekake. Maksudnya resepsi kabeh kok sepen kok ditekake kuwi ora wong neng ning baru. Yo ana kagak ya. Mun iki sedakone. Wong nek ora tau sedakoh bare-bare kula matur jenengane wong klit ben medhit alias medhi. Ciri-ciri wong sing medhitil ya kuwi medhit. Maksudnya iki ciri-ciri wong sing ora tau sedakoh utawa medhit ben klit alias medhitil nek sundang gendurian pitung dune kuwi senenge ra jamak mangan enak nek sak jek ora tau ngundang ana ora. Wong ya tak kok. Sing tengah mau pinggir kono. Terus sampean gak pengen berarti urip dadi wong iki umume wong. Nggih mboten. Dadi kula bola-bali matur Pak. Awak niku kudu disadoka iki Pak. Awak niku lawak iki kan 300 widak ros-rosan iki Pak. Jitu mawon ros-rosan iki kabeh 300 widak kudu disadoka. Carane sedako ya apa wacake dikir Allah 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 kabeh paru-paru termasuk limpa termasuk jantung wajib disodako. Termasuk jenengan sedako e salat lima waktu, termasuk sedako e wong sedo yo ngeten iki, termasuk desa Jati kuwi disodakoi jenengane nguri-uri merti dusun. Nggih to mboten? Nggih. Cok kula napa mriki sedako merti dusun? Ruah napa rejek napa Pak? Sabar. Sabar masih sabar kula bedino kuwi. Ini penting sedako sebab nek ora niku nyuwun sewu jenenge ora syukur karo sing mbah. Desa mriki termasuk ora gelem syukur karo Gusti Allah. Inilah jenenge iso dako. Mula kita panjenengan iso dadi wong kudu sing apik karo sapa-sapa sing apik. Sama aja gampang serikan dadi wong kuwi. Contone wong kok gampang apa serikan, gumunan, kagetan, walah, stresan. Wong cedak masjid kok ora salat biasa, rasah ora bingung sampeyan. Rasa geger. Apa geger? Malah nek ono cedak masjid ora salat idep-idep kon masjid ono sing nunggu aki. Nah, enak to, Bro, ngono iku. Sopo sing satu gampang kecedhit ngene iki ora. Ngono, kalau wong sing nyuwun sewu ya, wong kanane ning salat Jumat tok alhamdulillah. Timbane ora so salat. Kepenak to urusane ini adalah Islam Nusantara digawe kepenak karo sapa? Sapa? Wong kok blas ra ngelakoni salat, nek karo Islam seneng ora jamak-jamak. Alhamdulillah. Timbane salat nek ora tau seneng. Nah, ono Pak salat ge patut-patut ya ono. Kadang-kadang nyuwun sewu arep magang RD to bayang salate tonggo ngarep ono ora. Mandang wis ora kepileh, wah nesu ora tau cedak masjid ono ora. Aku wong sing kepenak yang sedang-sedang saja. Betul apa betul? No Pak, nek ono wong nang ngono kuwi ora tau salin alhamdulillah. Paling sing diseneng iki serban coklat. Ngono kuwi dari sampean apa-apa aja gumunan. Sini gumunan kagetan deg-degan, stres kuwi jane lara ati. Lara sing paling payah kuwi lara ati, Pak. Tenang, Pak. Sine bing lara sama lara untu telu, wis kapan-kapan dobati tetep mari. Nek karo ibu-ibu lara ki muni lara manak mbukak telu. Kuwi yo lara, nek cuman lebar lara kuwi tenan meneh. Manak meneh kuwi. Biasa sing paling lara angel obate lara ati. Tanggane tuku TV dredeg mumet yo ora tambah tuku parabola saya mumet dase. Kali tuku parabola, tuku apa paramek yo ora aja. Dase mumet. Nah kuwi jane lara lara ati. Mula sampean kabeh nek ono tausiah nek tak kiroh nek mau mati iki jelasake sebab wong ki urip bakal mati, mati di sana ada alam bako. Alam yang penuh dengan kehidupan. Nek wong ki urip apik nang donya iki bakal nang swarga. Swarga ki mulai kapan to Pak? Aja nang kono kae Pak. Mulainya hari ini. Swarga ki mulai hati ini, kae sak iki niki terus lisan pelangkah. Nek nang kene iki wis mulai kaya swarga, swarga apik nang donya berarti nang kono ki bakal swarga. Ya sama kok kondongake kiai Pak Kiai muga-muga kula niku wonten akhirat mlebu swarga. Nah, kan swarga menung apa swarga nang akhirat tok. Ya mulai saiki kok. Ane sama kok nang donya kecetat-kecetit arep piye to ta. Ya jonga asih wong ki mulya nang donya fit ri konteks Al-Qur'an fit dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzab. Nong donyane yo swarga mesti bahagia,
nong akhirate yo bahagia. Niku konteks sing dicanangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mula sampean sing tenanan nyambut ke sing tenanan. Apa sarupa-rupane sing ikhlas. Insyaallah diarani wong urip kuwi mau tetap bahagia. Bahagia iki tatmainul qulub. Panal qulub iki manalik apa anteng utawa tentrem, ayem, gemah, ripah, loji, nawi, toto, tentrem, kertora, harjo. Gulung karuan pak wong tentrem kuwi muni duwe duit akeh gulung karuan meneh. Ana wong duwe duit akeh stres akeh. Ya ora, nek ora duwe duit saya stres ya akeh. Ya ora, kaya wong jati. Be siji sing jenenge kon maca napa sedekah, loro ya kuwi sing jenenge napa maca Quran. Nah nomor 3 iki kon ndongaake. Mula sampean kabeh nek cara pamane dundang napa ngeten iki kon maca Yasin, tahlilan sak diturute monggo maos sak isa-isane insyaallah diatasaken berkah. Termasuk wau wis dipun dongani karo Mbah sinten wau Mbah Kaung kira mboten. Heren, oke. Mula sampean kabeh kudu sampean iki kudu bener-bener sikap. Termasuk nek njenengan diaturi wong sungko wong ini Pak, iki saestu kula nyuwun, aja ngasi ninggalake lokasi kejaba nek wis didongani. Sampe sampean kok kudu didongani preter tindak preter ah di Singapura arep ngene sampean kabeh iki engko nek diundang wong utawa nek ngundang wong dikonoake ya seru. Nggih mboten. Iki pamane Pak Handoko iki ngundang ngeten iki kok wah sing rawuh iki mau kompak ngeten iki wah senenge ra sama-sama nggih mboten. Berarti Pak Handoko iki nyuwun sewu balane oke sedulure oke nek ping mak sak crite siji yo dangkep wong tipis yo ora kaya ora wani golek utang nek ngene iki yo wani kemethai ra. Iki kira kaya wong ngantri lan wong suwitan ya ora. Yo biasane wong kiri tok nek piring sak ketek kok wani. Ono wadah kok ngono bareng. Nek nang kono kan biasa piring sak ketek ya. Ora wareng ning dhewe dicangkem. Iki lumayan. Wani kemethai. Nggih mboten. Yo niki berarti wis sedakoke tenanan yo sempurna tur patut didelok. Terus nopo terus? Kadang-kadang kula niku wis ngono pake motang mateng saka ngono omah, kadang-kadang sing ngrungokke kadang mbih wong 35. Ah, jangan ngerti Mas, koyo iki kiai kondang-kondang kok mbih wong 35. Lah koyo mesake to iki nggih mboten. Nek ngene kan alhamdulillah wis rusak kok urusan iki mboten. Nah iki tetak nyun saya pun berarti ngene iki betul-betul le bukti ya tenanan. Wong kok kepengin janjeni iki apa tak aturke jenengan. Wong kuwi mau kok kepengin mulya donya, mulya akhirat openono wong tuane. Wong tuwa ki ana loro, ana telu. Wong tuwa asli secara biologis ibu bapak, wong tuwa ki termasuk nyuwun sewu guru, termasuk marang tuwa. Iki sama nek gak kangelan utawa sama nek kepengin iki lestari langgeng openono telu kuwi mau. Sebab iki ana dawuh biru abakum tabirukum abnaukum. Berbaktilah kepada orang tuamu, niscaya anak-anakmu akan berbakti kepada kamu. Tapi manakala kamu sekarang tidak berbakti dengan orang tua, anak-anakmu tidak akan berbakti kepada sampean dan hidupnya akan rekoso. Naudzubillahi min. Loh, mulo kadang-kadang nek ana wong nek gawe mumet yo lah, anane kok cedak maisan. Golek togel maju. Ya ja. Wah, nek gawe duit gemetake to. Tidak mau tidak masjid tuh Jumatan ngapura ya Jumatan sesuk ijehor lo kemeninti me cuma tiga ya cuma di kono lagi nih mulai sampai ngomong itu istiqomah pak istiqomah gimana mana nih opo sampai berhenti terus termasuk sing ape meneh sampai kiri mau kakeha karo ibu bapak sing wis itu utawa bayi utawa nyun sewu cikal bakal lo nih pak cikal bakal sing gawe wonten duren iki ya ampuh iki pak. Orang sembarangan, mesti ahli rialat, ahli tirakat, turunannya mesti suka bongso keraton. Orang kelakon ya bongso cemiri-cemiri kok iso nggawe desa orang kelakon ini iso. Contohnya sama nggawe gubuk, ketera angin bubrah kok iya orang. Mulu Pak Arto Maki, warah min. Tak takon, tapi kok bisa mikir lu, oh iya ya, desa iso dati api, wong ini yuk rukun, ini rawong aku, betul-betul nanti cikal bakal ini. Hasil itu sama dengan kok nggawe gubuk nong tengah
nopo sawah jenengan sto ya jar keterak angin ambruk mana wis didongani ngantek kecepit ya ora male mambu tok wis jenenge oh ya ora tirakat kok ya toh nah wis sing terakhir donga muga-muga panjenenganipun almarhumah niki wau dipun paringi jembar kuburipun amin dipun paringi pajar merginipun amin dipun paringi husnul khotimah amin husnul khotimah kita senggawa iman dan Islam. Allahumma amin. Iki bareng doa niki kula tak aturake bismillahirrahmanirrahim. Sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma firli. Yunubi. Wali walidaya. Warhamhuma. Kama robayani sohiro. Ya Allah Gusti. Nyuwun pangapunten. Dosa kula lan dosa tiyang sepah kula lan kula aturi melasi dateng tiyang sepah kula kados ayo kumpak kados anggenipun melasi dateng kula nalika kula tasih alit amin amin amin. Terima kasih anak-anak. Sama yo serian Bapak sama Pak. Sama kan ayo anak to yo, Brah. Yo sampeke dia di Wedono lho. Bupati wis tuwa sepuh, wis pensiun tetep anak. Nggih mboten. Ampok ganteng kowe kuwi jajar iki. Kredit kowe kuwi tetep. Rasa srik. Kene kuwi tetep putra utawa anak. Nah, termasuk nyon jawane Pak Handoko niku sing sedon apa nih? Rani Putra, Putra, wah luar biasa. Lho iki Pak, sampeyan kok ngene iki diconto. Nek jan ora tamatan pesantren ora pati ngerti ngaji, ning ngamalke ilmune ku lama luar biasa. Gimana kadang-kadang ngaji setengah-setengah jenggote tok sing dawa. Sok tahu, kadang-kadang sok islim, mana berapa kui? Alhamdulillah, subhanallah. Nah, ini sok islim itu alhamdulillah, subhanallah. Rasa koyong uno, laras, karung bongket terus budi kabari pun pak, alhamdulillah. Misal wis akhirat sama, terus budi kabari. Ayo Allah menaikkan aku mau cerita, aku langsung kepri pun kabari. Alhamdulillah, aku sepanen. Oh, tapi tumpah gue lah. Ini wong jati kementus. Tapi wong kok saru tenang. Wong kok pertama sih tak koke. Parkir nong di Honda nih, saru gue pak. Rasa tak koke Honda nih, rasa tak koke omai. Omai kok kayak gendile kok keras lagi. Saru tenang gue pak. Ojo tenang sama ojo ngajak ngerebuk pondok, ngerebuk pembantu ojo. Nah, pertama kali pun kabari alhamdulillah, paling sehat. Nek cah nom nom, nek cul alumni alumni kau yukro, piye, bojone wis piro? Wah, yang lah, ya lah. Orang sang sok bapak, suka handebal. Oke loh, mana? Kulo itu duit konco pak, yo kaya, yang pondok itu rapat yo tamat. Yo kiai neng kampung lah, yo kiai kampung, wih kaya nih gue nih, nih tapi wis koyo malaikat Jibril, kaya lu neng, kayak si kiai kundang biasa gitu, kualitas biasa yo jelas. Lu kau tuh alhamdulillah, pun pak lu udah tak merangkul ngaruh alhamdulillah, subhanallah, wis megai. Lo sempat sih kau yang jalan-jalan sebuah ini bis dilampai diteruske budaya terusake ke islami terusake nanti kau sikik kau panen jenengan kok melakoni sholat sholat yang disenengi ke opo menu mahrib atau mahrib terus aku is pinter harus kurang aku yang ini mau jati ke kau ini yo kan suwe-suwe tu senangnya oleh berkah sholat tu oh aku seneng asaran seneng bulan seneng isaan. Kadang-kadang Allah mau singgung saya ya, pong asaran campur maghrib yo ono gitu betul. Isolin fardol ngasri arbaro kaanti mustaqbil lagi berarti kesurupan lillahi ta'ala.
Orang mau ngomong sih pak jadi uang mulai kuih rana no sing sempurna tapi usaha kepiye supaya ini sempurna supoh yang ngomong usholi fardu subahi rokanatian mustaqab belaki belaki kesiangan lillahi ta'ala ngomong ini orang masalah kesiangan sih ada masalah gimana beras orang lako orang lako uang ini sih biasa mah merasa berat-berat ya kadang-kadang ngomong uang itu tapi kok ada uangmu kok ngimangi dong berarti hati gak bubar terus lah perkaraan ini kalau bilang kita warna-warna saat ini saya harus ngurusi sapi, ngurusi ngarit ngurusi teng sawah, ngurusi teng toko, harus ngantar kantor gitu betul harus ngurusi ngetoprak gitu jadi uangnya dibagi-bagi loh sampai tak ngiling-ngiling hehehe ini biasa Islam Nahdlatul Ulama mengajarkan kita untuk sederhana leres-leres nanti kape-kape anti ini kudunya kalau bahasannya kiai kulo anti betul-betul usul kok dicantel ke dateng Gusti Allah ini debat mana anti kok cantel ke lu nih kata ini wong ini kan nanti angel angel tuturan deh ini kan mau jadi kalau ngerti zaman biar ya terakhir promosi kalau yang beliau mikon di SMP boarding school SMP unggulan satu-satunya di Kecamatan Pakis dan SMP Al-Alba Boarding School pimpinan Kanjeng Umar. Nah. Sri Nesri. Yo iki Pak. Ini alhamdulillah tuh gak mumpun belum lebet nggih. Satu-satunya di zona Sawangan, zona Pakis, zona Mukpetir iki, zona Candi Mulyo, zona Pakis niki ngablak termasuk enten tengene Pakis punika tengene kula. SMP Al Albab Boarding School. Pimpinan siapa mau ke? Wonten ing gedungan Gondang Sari Pakis Kabupaten Magelang. Pimpinan siapa mau ke? Sampai angge aja mlebu hidiane kene iki kanjeng-kanjeng geguyon. Dan darani opo ki nyanyi Kanjeng Sunan Kali Joko. Dadi wong e kanjeng iki dolanan Pak kula iki ya ta. Nek ra ngono ki ora seger nggih mboten. Lho iki kapan-kapan terus niku biayane gratis Pak. Iki lho iki perlu tak tadi iki kelas telu iki. Nek non kula model kon kula niki boarding school ngoten iki nggih. Jenis pinter ngaji pinter sekolah ada program khusus tahfizin Quran. Pamane di daerah kene ono paling ora masuk 7 juta sampai 10 non kula ora usah. Wong kiai niki nekat lho ya ta. Nekat ya, ya bro. Dan dari mana nekat ke dicari Pak Kode jajan. Nah, ini gue kapan-kapan mereka. Lalu ini sing perawat sapi tuli mau sing anak baru, ya. Jadi Pak tak tuli person. Kalau ini baru nih dalam sekolah baru tahun 2019. Tapi kayak begini tuh, akhir 2019. Terus tahun 2020 terus saat niki-niki mau kelas pinter iwau mikro. Eh buruan, neng sing dikirim mondok kita sekolah kita ngaji. Yo bocah sing waras. Yo bro. Oh coba sing kentir-kentir wadah kursi. Oh bener ini. Nah ini berarti ini kayak ono berarti. Bagaimana kok Sawangan ini kalau matur sekitar 15 anak ada. Sawangan ini 15 awak. Nggak apa begitu mantan gue. Sawangan itu kundi, wilayah berikut kan mundilan enter kafe. Jadi tak tunggu, pun tak tutup, cepat, pokoknya gih, neng sing kualitas, bocah gih sing apik, jadi kok, jadi kader gih, wah, iso menghargai desa, menghargai seni, menghargai sing jenenge Islam Nusantara, iso nglakoni syariat Gusti Allah. Jangan lupa Negara Kesatuan Republik Indonesia. Ini kadang-kadang kok nek kleru mondok, Pak. Iki kadang-kadang bali wis ora karuan kok, Pak. Yasinan guang. Apa yasinan barang iki? Nah, apa tahlilan apa iki? Ha iya, Jar. Wis payah kabeh iki, Pak. Mulus solusinya tempatnya sapa mau guys jare? Yai Semar. Kanjeng Yai Semar. Wei ampe tenan iki ya ta. Lho tak jamin Pak, anake sampe kok mlebu kula ora iso ngaji. Lima sasi iso maca Quran. Lho iki rasa takon calane kepiye ora usah. Ya kuwi urusane Kanjeng Semar to kuwi. Lho, insyaallah paring berkah dipun dongaaken nggih. Ini semuanya harus berkualitas. Besok ini nyun sewu seorang kaum, seorang apa, imam masjid mubalek semuanya harus ada sertifikat gitu. Jadi harus ada tauliah atau ono surati. Nek ora ora kena bengok-bengok ngene iki. Nah, iki arane iki kualitas lho. Ya Allah.
Jadi sok mereka diatur, mikir sono pengembikan saking Menteri Agama dia meneruskan dari presiden, jadi uang itu bengok itu ono aturan nih, gini nggak betul? Ya, ono ono standarnya, ini kalau oh, sok mereka digaji dia kayak gue ini. Ya. Lumayan, lumayan, ya. Lu kok kau mau nungguin, aneh kau nang paling yo gue bengkok sidi kan ya, masalah gue, oh kau gue paling rekoso nih, apa kok saya ubil, ya, kalau setahun itu kan ibar, apa ya, ah, nih batik lah, coba, RT-RT lah, gajinya batik tapi ya, bes, mereka mawon, mungkin dia paling berkah, kapan-kapan terus akhir, ini ngaji sak jam, kita itu dolanan tuh, nah, sak jam, ini sampai kia ini kuali, pun mungkin-mungkin, ampun Pak. Mugi-mugi sing dadi petani paling berkah. Amin. Sing dadi pedagang paling berkah. Amin. Sing dadi pamong desa paling berkah. Amin. Kiai santri ahli seni paringi berkah. Amin. Napa mawon penggaweane jenengan krana Allah ngibadah paringi berkah. Allahumma. Amin. Mugi-mugi jenengan sedaya ingkang gek duwe hajat napa kemawon paringi berkah. Allahumma. Amin. Kula bola-bali matur mbok menawa jenengan sedaya ana sing dagang keliling, ya itu nombor kan? Dari 300